udan-udan bro. Ngresiki layare dhewe sing pirep yo jagal sapi dhewe. Alhamdulillah udan. Yo ngresiki amune. Ngresiki layare dhewe pembagian sapi dhewe. Ayo selesai. Jos, udan. Kalang. Lho kok kowe mbah dhewe mur pokoke ndi? Kok turu ah? Oh. Mur kok turu kan lah ya. Kesel. Nah, jos entuk banyu kanggo Gusti Allah. Wis. Ya, entuk banyu rasa ngompo. Dikompakno karo Gusti Allah terus tahan. Wis, wong gawe nayoh ya ngene iki lho. Ya Allah. Wis dikei kemudahan gara urusan karo Gusti Allah. Wis ngumbah layar ya rasa ngompo rasa sanyo dikek sanyo karo Gusti Allah banyu mili dhewe kondur. Jos amin ya Allah. Amin ya Allah dikek banyu mili kondur talang gawe nayoh iki ngene iki jane ngumbah iki tetep angel aduh banyu sanyo tapi iki gak kek sanyo ke Gusti Allah kondur langit lewat no talang, jos, pronyos, menjadi keberkahan karo Gusti Allah ini kira jenenge. Senangnya dong berkah ini kira. Terus sithik kok diterekne kok utane dolang kasak. Bres, nah talange milih kompane Gusti Allah sing niki. Sanyone Gusti Allah. Ser lewat talang ya. Ayo kerja keras. Mur bukan layar ya. Pengen ngumbahi terpalnya sampai. Mur pegawe, mur nyetrika, Bro. Mur kok nyetrika. Gaweane dhewe. Nah wes, mana? Dikunjung pelangkringan kono. Kok kira, Kita wong loro gak iso. Sunlight ambulans wangi. Soben sok tahun gurina tingguna iki. Wes bar bener mur takok wes bar. Mpun Mak.
Lare go moki. Ya. Sampai 200 kok salin. Rusak kok gak wong loro kok gak rusana lah. Oh ya. Ya, tahan kayak keberkahan kalau Gusti Allah. Ya, nyuci, perkara nyuci kayak banyu kalau Gusti Allah. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Insya Allah. Oke. Iki rusak kapiak kene blong ngek. Kau iki rusak mbak kok. Kapiak sik blong kene kok digusung dak iki rusak piye? Gak terima. Ya karepe piye? Ya gak kanggo. Nek gak karepe aja anu. Pas lunyu. Ora kanggo. Oh, gak karepe aja mbak anu. Mbok warai. Sikati. Pokoknya gak izin karepe dhewe gak kanggo. Aja sampai kanggo. Kemis wonge gampang-gampang angel. Mbok kalau kayak banyu rusak kae. Ayo. Ayo sikati umur wis kakek ngomong tok ae. Wis ora kaya kemis. Ayo. Ah, terus bilangi. Sure. Kayak sunlight. Ini sing kanggo njaba mur ketoke dingin. Wis sing digus njaba sing njaba kok gombal kok make kok gombal Mang. Gombal ngisarmu. Sing njaba mbak kuwi ndek sing tinggal. Wes ketang salin nang turu. Ora ngatasi nek kowe ae. Wes karep piye kono. Dikai keberkahan karo Gusti Allah ngene iki. Ngumbah layar dikai banyu karo Gusti Allah. Digeser karo Gusti Allah ke dhuwur langit melalui talang jor. Nah, ya tok sini. Mas. Penting layar kan. Kaca yang gede sebabnya. Gede mana? Ya. Gumun ora kowe. Perkara ngumbah itu. Wayah ngumbah itu kayak udan. Ya, gumun ora. Ya, jenenge tandane keberkahan iki ya Allah. Terima kasih ya Allah. Yes. Ayo. Iki wong iki rusak jan koplok kene. Iki rusak, kok obat koplok terus dibuak. Ganti sing anyar iki. Udan nih. Wes toh. Aja nganoni kemis be. Wes. Kowe butuh gawean apa? Heeh.
Mulai oh. Wow. Awas lunyu rapa lunyu rapa lunyu. Ayo lunyu awas. Lunyu Pak hati-hati iki aja. Ayo lunyu ya apa? Wes ngene keprese, Pak. Kotor ki kotor. Lah mandi dulu, salin. Tapi aku mau terus gua. Kita dono terus. Mau juara. Ambune iki gak am. Sik karepen piye? Yes, karepen piye? Kuwi capek sing ae capek sesuk ben sing nyandak sing iya tre. Wis ngono ki dapakno ae. Carae lakon ngono dapakno. Ini sing ada lubung. Wis saiki wis rusak. Orang mandi ya apa? Iya. Iya, tapi papanya dia suka. Iya. Gambar cangkingan ya. Diganti. Mbok ganti ra iso. Lunyu ya Pak ya. Jane yo ora mesti anu ta. Iki ora paping anu, paping. Awas lunyu Pak lunyu, jangan lari. Awas pelan-pelan. Ini cipat-cipat yo. Awas. Ya Allah.
Syuting aku. Ada di syuting. Sama pasang. Suntak ko yung tanah. Yes. Hujan, ntar cuci. Baru cuci layak-layak cuci. Oh sekarang mandi sekarang. Berusukan sewu. Pagi, good morning. For you to get me, bersama Wesilik Dame, silakan di komen. For you to get me. Mbak Mor, halo. Kenapa, Mak? Good morning bahasanya apa? Bahasanya. How are you? Where are you? Apa nih? I am fun. I am fine. Terus apa nih? The seat. The nang kene hujan. BC bahasa Inggrisnya apa? And Jumban. And kagus. Where you to get me? Where you to get me? Kita minum coffee. Kopi biar bahasa Inggrisnya. Ya, coffee. Coffee. I love you to get me. I'm my name. I'm apa? Melet. Yes, tapi sampai masak sar daripada kita gabut, kita masak terong guys. Terus diceluin mbak, ada ini mbak mau kemudian mbak, apa? Kayak tuh, dan anu mbak nggak saisang kok tunggu gawe opo, celuk banyak sekali. Lihat sini. Diceluk kan nak jaluknya tak kayak. For you to get me, and are you darling? And jeruk kita buat pisah-pisah kalau lagi nggak buat amis-amis. Gula imah di timur tuh. Kalau isah-isah, mur nggak mau cari-cari. Dan klan tempe sama panggang dari Bu Sumarno. Itu tempe. Nah, Lantero sama panggang. and dawu kaya ngene bojone Mbak Mur karo bojone Jate. Iki bojone Mur, iki bojone Jate, iki bojomu.
Kayak tanggungan bojo. Kok omongan yo kok ngeres. Kayak gawe mie picek, ini mie picek ucok. Godok berik. Kan godok mie picek ya. Kok pengen makan mie picek ya gitu. Mak pun kadhe pinginane. Kadhe poso karo poso Idul Adha. Idul Adha. Pengen Mie picek. Jenenge mie picek. Yes, kita anu lombok dhisik. Ya, kae godok, Mbak. Sik rupang kok elik lah nger kok. Aku ki ayu malah ra payu. Semakin elek, semakin laris. Kok Damis semakin elek. Bagaimana ini sudah agak berkurang penyakit Lek Damis, penyakit gudeg. Wis ping tidur ya. Dokternya sak jusane 450 400 ngurung obate. Ayo. Pokoke loro sepele Lah yo Mbak. mau ngentekno dhuwit, Mbak. Urung dokter liyane urung ndek ngenanane kok nang Solo entekno miliaran yo. Metane jebang bangsul. Mantap. Rafa tak kelakno panggang ya sampe terem. Apa? Iki lah mau dilongi, aja nganggo lombok dhisik. Jangan lote hati bocah cilik terem. Nggih. Bocah cilik ini jangan terem kan. Iki kadang iki ya bener-bener maksudnya iki aja beningan ae Bu. Nek zaman iki yo santen tapi yo aja kental-kental. Mana kalau mantep kelas beta. Jenengan apa mboten? Gak tahu aku, kayak gue gak tahu. Arifin ini gak, Duh, gak tahu tak suntik. Mas Arifin iki lek nek saumpamane kan rapat. Gak tahu kenapa juga nenggok apa nenggok posyandu zaman kayak covid apa nyuting anak-anakku dhewe gak oleh ya wis ora kudu aku. Terus tak kayak nunggu Mbak Lina wis. Gak cakep gak dilapurna aku nunggu Mbak. Mbak nyuting ngono iku. Gremeng-gremeng dhewe iki ndek gelo. Wapurno lurah panggil lurah penghapus iya banget Itulah aki mbek Deni ngono ya Allah Den keranjingnya ora muni ngono ya ampun Den ruwet ya Den yo apa nyeting awak-awake dhewe kok gak oleh ngono mesti tersinggung dekne terus dilapurno lurah penghapus terus juga jenengan ada imunisasi terusan begini urip wah ini sumber beli lah Mbak Ida kemana nenggok Pak Dokter suntikan imunisasi 1,5 juta suntikan imunisasi nenggok posyandu murah dan nenggok dokter lah wong kok posyandu murah posyandu gak bayar ma apa bedanya ya dia maksudnya kok apa bedanya nenggok posyandu kok orang bayar tapi nek nggone dokter kok bayar ngono lho bayarnya kok larang mergo apa piye aku yo gak roh anakku tak dadekno dokter ora gelem tapi itu mungkin mak kayak SD nya nang puskesmas juga bayar dari namanya dokter kandungan itu bayar tapi kan berarti USG kan lebih biasanya ki nek USG ya teng jadi dokter mungkin gambarnya ku lebih jelas timbang nang puskesmas. oh gak obatnya kuwi Ya, ya, ora yo aku mau teko obat tok ae nek masalah kuwi Lah yo roh aku apa obat iki beda imunisasi kok nek kok ngono kok larang iya yo beda yo yo mending nek sing gak duwe yo nunggu puskesmas nambah panen orang duwe ya sing duwe iki ora main koyo aku ora main
Oke, kabeh Mas. Kabeh. Terange. Terange ya kabeh ya. Nek Mbak Mur kok bojone dikei apa iwak? Iwak mambu. Mambu piye lho wong kuwi iki pamane iki dudohe sing wis nganu kuwi diumbah wis di oseng neh pokoke. Matnya kayak gitu baru. Kayak gitu baru. Coba tak cek ngomong gue rasa ngetres rasanya langsung langsung. Segone ya tak tas mangko mati. Mungkin nek segone wis pokoke ketemu tas curang mbok tas. Seneng ben sego ngono ae. Nek pengen anyar iku kudu pakan dhewe ngono. Nek sing kuwi yo ben no. Carane ngono. Ojo terus kondo ini mbok cekno ae. Kok ngatepek, ngatepek sing orang-orang. Kandhane angel ngatepek. Angel. Kuwi ngantek rupane coklat mambung iki lembut-lembut ame rasa mbok supno iki malah penyakit. Angel gitu kan. Angel wis tak dolen ya. Yes, langsung gas. Gawe eksekusi. Lah bumbu kok sak. Lho, kowe iki aku ki murah sandang, murah pangan, murah ripah. Mine nggo sitok iki. Nah, wis sak minyak sih tak enggak kayaknya ini apa? Enggak campur makan, campur mingkal. Bisa ini. Juga minyak tok. Iya lah. Kok memang kok. Masuk kok office. Lah mana aku? Apa tempat baru? Harus dak bisa ya? Dokter di kilo lo pakai duit sak seprapat. Yo yo kan. Cuma karek seprapat tak sanding lho deh. Wong ke pasar. Ini pasar mau ketemu enggak, Pak? Pertama dulu saya. Tak ora guys. Tak tinggal. Iya kan? Kok sitok-tok ora mbok pangan kowe dhewe. Masa nara uang kira mana? Lah kui. Golek nang pasar kodang iki. Asal di dhuwit iki. Pak pokoke anggere Pak mbok goleki yo. Ya Pak itu. Andel. Iya, Pak Japli. Apa kan yang wis kok. Yang aku tak pelak misalnya. Tak longkan sedikit guys. Mantap. Telur 5.000. Bisa kira deh, telur 5.000 gitu. Isu ini dia sekitar selawatan. Isu macam hampir jam 4 selawatan. Ya Allah Pak, berhenti pokok Pak. Panas sama sih. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, please.